kon gereh kon tandur pari ya mulane wedok mriki niku tinggal wong lanang urip mulane cerewete ora umum hap wong lanang langsung ampun halah wong kali ombo ngono kabeh masih Pak Lurah ketok gagah ngono nek Bu Lurah wis papak kabeh. Lah. Lha makane sing dipikir itu tentang bagaimana mengatur ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Ya ini ben ngombe-ngombe cara kowe dikeki kowe mau. Waqad warada wuqufu sa'atin baina yadai waliyin. Yuk disolawati. Tek. Ayo. Kowe ra sing pokale. Tolak. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah amma ba'da. Para alim, para ulama, para kiai pundi niki kali ombo ingkang kula hormati pangarsanipun para sepuh minispuh Pak Lurah. Wonten Pak Lurah Dewa Balura dan setuju berangkat dengan kalau hormati para hadirin wal hadirat yang menulio tiap lagi olah sonyo cedep no kuping ja kese cedep no nak iku ya cedep no rono kayak no uang lah apa kayak no kuping ku dewi buat cerita itu ini standar standar sound konser karena cek kerungu sing salah isi yang lebih kuping cep notok notok wali en sone lo wali en wes. Wes ta. Yo son niku mboten sak pecah wong sono pecah. Lah nek son pecah lah menungso napa? Son niku yo mati ngoten wae. Sono pecah. Nggih padha karo kula ajeng kundur lho, awake dhewe kok kundur. Mulih wangsul. Gae. Isa on sing nang kuping. Oh. Yen bon wis tak rasakno. Wis mati ku. Oh ya wis cabutan kabeh. Aja dipateni wis nyewa dipateni. Wae depno rono. Sampeyan kit mau ora kopok kupinge lho. Sono do didepno kuping lho.
nyewa son niku ora kanggo wong selawatan, kanggo sing ngrungokno. Lah kok iso didepno nang kupinge dhewe. Lah ya son piro iki coba sampean ndelok 1 2 3. Apa lho kok sekawan kok kuat kupingmu. Lah iki sesuk bar mulutan wis budhek iki to. Ora utung tung tung tung. Lah iki klirune. Siji ngono ae sing didhep nang kuping aja kok papat jiro lu. Pat mo 6 mo. Lah iki sesuk sampean iki dadi grup selawat ping 27 gak wis budhek. Pala terlate apa iki urung tuwek engko tuwek wis tulunga-lunga. Diundang putune mbah. Anu ora umbah-umbah aku. Ngono sampean kandhani, aja nganggo nek sampean selawatan. Sone aja modhepno kupingmu dhewe. Buaken metu aku sakno sampean, aku sampean kupinge budhek ngurung tuwek. Ngurus pong konser musik iku ae ora ana sing paling siji loro sing digawa nang. Wah, kadang ya kudu tak tuturi bocah-bocah sing konser selawat iki. Oh, lah iki sing sebelah kene iki mul gak wis. Oh, kewane gak ya wis. Ngrasakno enak tembung ngono ya. Sing butuh krungu iki kono lah apa sampean ra krungu ya wis. Nglambene dhewe nggih. Pohon. Niki alhamdulillah. Khol Mbah Rongga Kusuma. Sapa iku Mbah Rongga Kusuma? Hah? Waliullah ngono lho. Waliullah iki. Waliullah. Kok sampean ngerti nek wali? Yo sing ngerti wali iki mek wali kok sampean koyo ngerti-ngerti yo. Hah? Ya. Yeah. Eh? Diparani wong akeh. Lah ya. Ya wis. Lah nek sampean ngukur wali kok diparani wong akeh. Pasar ya kabeh wong mara. Nggih. Pokoke wali, sampean ngerti kok opo Indonesia iki kok. Kabeh kok zaman semono kok diarani wali. Nggih. Tak jelasaken. Dadi napa ning Indonesia niku kok terkenal wali. Dadi menti yang sing nyebarke agama. Niku mesti diarani wali. Ya sebab apa? Sebab Indonesia niku sadurunge ketekan Islam. Niku pun duwe agama. Agamane niku Hindu. Tapi sadurunge Islam niku ana agama Hindu. Nah, agama Hindu niku duwe kasta. Kasta, kasta niku pangkat urip krana pangkate wong tuwa. Lah ana kasta paling dhuwur namine Brahmana. Iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu. Nah, sak ngisore niku ana kesatria. Niku bagian ngurusi pemerintahan raja bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Visya. Visya niku pegawai negeri, pegawai ini raja.
Lah ngisore niku enten sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe. Nggo nguripi. Wong akeh. Yo tani, yo dagang. Yo tukang. Pun. Nah, ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku mung rono rene njaluk ngemis. Lah ngisore niku eneng kucah. Kucah niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Nyupet. Dadi njikuk titik-titik ngoten niku. Ngutil. Nah, ngutil. Ngisore niku tesih ana male. Namine mleka. Mleka niku maling. Tapi nek konangan isin. Mula le nyolong delik-delik. Tutupi motone. Nah, ngisore niku enten namine candala. Candala niku maling tapi nek konangan wani begal, ora isin bener. Niku. Nah, sing ngomong agama niki, bagian agama niku Brahma, Brahmana. Brahmana niku wonge wis ora mikir donya. Anane meng sembahyang carane niku. Brahmana niku. Ora mikir donya, wis ora mikir nyambut gawe. Pokoke wis uripe meng mligi mikir agama niku Brahmana. Nah, mila zaman semonten Islam niku diparani pedagang. Apa Hindu niki diparani wong Islam sing dagang. Wong Hindu niku ora gelem. Sebab pedagang niku kastane sudra. Niki lho. Wadi pedagang niku kastane sudra. Sak sugi-sugi wong dagang niku kastane ora oleh ngomong agama. Niku sudra. Lah mila nek ana cerita Islam disebarno sedagar ora cocok. Niku lah mila terus akhire sing iso ngimbangi Brahmana niku wau kasta sing paling dhuwur sing uripe mek ngomong agama tur duwe kesaktian. Brahmana niku sakti. Sakti niku basa Sanskrit. Iki basa Sanskerta sakti niku ampuh nggih kharikul adab niku dadi sakti. Nah sing iso ngimbangi niku sapa? Wali. Wali-waline Gusti Allah niku kaya ngombe. Ah, enak juga bini larang. Nih kira-kira tak ambil nih. Aku rumah bini tangi cuma aku turu. Wis larutan penyegar kayak zaman gue. Wis zaman kau nabi di bini. Lewung kiai waktu disuguhi larutan penyegar. Rumang samu kiai di panas dalam. Bon, ya, saya gini kita duduk. No, kenapa di Indonesia ni kok neng dindi wali? Soalnya sing kelase podo Brahmana niku, niku aulia. Podo orang di wedi, orang di kuatir. Brahmana itu rawat diopo-opo. Wong cerak kalau Gusti Allah. Nah, mila wali-wali niku teng Al-Quran disebut napa la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora diwedi, ora duwe kuwatir. Tur wali niku duwe karoma. Dadi sing kene Brahmana niku duwe sakti, sing kene duwe karoma. Karoma niku yo sakti padhone. Ngerti lho. Lah mila terus Islam niku mriki
di leboni kali para wali. Sedagar mboten mlebu. Lah niku mulo beda nek teng bar Kanjeng Nabi ta nggih. Islam niku lak mboten mriki, Islam niku asline lak Arab mereka. Kanjeng Nabi niku wong Arab. Sing petuk Kanjeng Nabi ya wong Arab. Mula sahabat niku namine Abu Bakar, Umar, Utsman. Soale wong Arab. Mula mboten enten sahabat kok Joni ngono nggih mboten enten. Tukijo ngono nggih. Karmen ngono ya. No? Oh, Kumaiti ngono ya. Nggih. Sinten sing namine Kumaiti? Sampean dhewe. Wis dibojo. Oh iya wis. Wah seneng aku kendel Kumaiti. Ha iku jodone Kumaida. Oh nggih. Jadi kenapa di Indonesia niku kok neng gon-gon kok okeh wah wali, karena wali niki sing imbang kali Brahma Brahmana. Nah, wali-wali iki wis ora nduwe wedi wong duwe karo karomah. Nah, wali kok iso duwe karomah niku napa? Sebab wali niku nek butuh apa-apa niku langsung download nek cara sakniki. Langsung browsing. Download kok napa iki? Kok harddisk-e pangeran. Langsung download teko pusat datane donya namine Lauhil Mahfudz. Terus download terus lungguh ngeten iki suwe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Suwe 3 tahun. Ono sing 20 tahun. Mulane wali-wali niku wifi-ne urip. Paket datane gede besar, gesang paket datane. Lah awak dhewe iki kan ora duwe paketan. Soale amben jak download niku turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nggih. Lha wali niku nek pun qalu rabbunallah tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Dadine wis qalu rabbunallah tsummastaqamu ya ngene. Langsung online. Mulu wifi ini gede-gede. Lah awak dhewe niki nggih. Wifi ini cilik-cilik tapi karepe gede. Lah mula awak dhewe niku carane ngono nang para wali niku golek wifi. Ibaratnya handphone niki pengen ngirim gambar, ngirim nopo, buka data, niku lha kudu duwe paket paketan data. Lah nek ra duwe budal teng warung golek wifi gratis gratisan .co.id. Dengar niku nembe. Lah nek awak dhewe kirim donga, duwe hajat. Ayo paketane cilik nggih, ya golek wifi. Carane nopo? Ila ruhi ila hadro, hadri jenenge tawasul. Niku dadi wali-wali niki. Tawasul. Lah mula akhire nopo? Awak dhewe niku iso duwe kehidupan senajan mboten duwe paketan gede ning iso ngangge wifi-ne para wali. Mula kecilik diulangi tawas tawasul wis muga-muga bibarokati Mbah Rongga Kusuma nyus anakku lulus sekolah. Anakku lho ngoten niku. Niku carane tawas tawasul. Lah mula dhewe niku kadang jak golek wifi. Ah niki wifi-ne wong kali ombo. Lah kok iso wali niku nggih wifi niku ning pundi ngoten niku. Soale wali niku atine terhubung kali pemancar sing nang pemancar asli iki pemancar lokal pemancar internasional
itu ada nih orang yang ini tumpuh di Mekah ada pemancar asli sing kelas internasi nasional mulawak dewi niku fawali wajaka syatrol masjidil haram ngarah norono pemancar kono nanteng beriku enten apa enten pemancar sing tahu dibangun Nabi Ibrahim niku robbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zara'in inda baitikal muharram robbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lha iki jenengane maqam Ibrahim. Nah, sak ndure maqam Ibrahim ana pemancar utama naminipun Baitul Nabi Baitullah. Nggih, sing disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah jenenge Kak. Bala aku pemancar sing terhubung langsung karo Baitul Makmur ning langit kono. Yo niku dadi urip ngono ana pemancare. Nah napa sampean kok kudu berhubungan karo pemancar-pemancar supaya sinyale ora ilang. Nah kok ora ilang ya ben aja ilang, soalnya nek sinyale ilang mengko wayahe bali kelangan si sinyal ora duwe GPS. Ya oke lah menungsu kan kudu bali teng pundi? Teng kampunge sing asli. Jadi sampean niku mbuh kapan lafaz gelisik kan bah Bali saiki sampean ziarah, sesuk sampean sing diziarahi. Sampean saiki iku ning kono ziarah. Sesuk sampean sing diziarahi. Saiki sampean sing mikul mayit, sesuk sampean sing dipikul. Sembiyen sampean ngubur bapakne, sesuk sampean dikubur karo ciri-ciri ngene iki sampean. Ditahlili, diyasini, gentenan. Sebab nopo? Uang niku, Pak. Bali inna lillahi wa inna ilaihi rajiulih rono. Nah niku supaya menungso niku ora kelangan sinyal. Yo golek sinyal masjid langgar ngoten yo. Raketang nyambung sinyal setahun pisan rio rio yo syukur online niki seminggu sedina ping limo nek ora ya wis sing penting tahu online seminggu pisan Jumat Jumatan nek ora seminggu pisan ya sing penting tahu miskol lah setahun pisan rio rio yo lu ngono tok sampean niku ya nek miskol bendino ya ana ganjarane akeh nek pisan ya tetep ana ganjarane ngono nek ning daftar tok ya ana catetane. Nek syahadat tok daftar ngono ya ana catetane. Wadi mula menungso niku wang wangsul. Lah mula ngeten-ngeten iki dados pelajaran. Lho nang ngeten-ngeten iki sedaya Mbah Rongga niki nang donya niku napa? Iming nerusno napa sing disampaikan kali para Nabi. Nah para nabi niku napa ya mek ngandakno nek ana kampung sesuk nggo mulih jenenge kampung akhirat ya iku kampung sampean walal akhiratu khairul lakaminal ula enak ning kampung kono rasa ribet pengen mangan rasa nandur langsung dadi sego pengen bojo rasa dadak medhaki rasa dadak nukok nopo wis teko wis ra kelambenan wis enak. Lho ki akhirat iku ngono aman bayangno ngentro teko wis dikit-dikit ngono. Monggo ngono wis niku. Walal akhiratu khairul lakal. Ulah, lha. Ya niku. Lho iku rumus dasar. Nah mula sampean iki cek kae, lalen mulane kali Gusti Allah wong niku ya dikongkon men nopo marani jejak-jejak masalah masa lalu zaman kongon moro nek kau kene yo online gitu ini wajah tu wajah
nek sempet ya rono parani, oh iki to mbiyen tilase Nabi Ibrahim, oh iki to mbiyen tilase Nabi Ismail, jenengi Khidir Ismail, oh iki to mbiyen tinggalane Siti Hajar, jenengi Sofa Marwa, oh iki to tilase Nabi Adam kali Siti Hawa ketemu, jenengi Jabal Rohmah. Ngoten niku. Mangke nek wis ketemu kabeh terus donga-donga. No, oh iya panjen iki mbiyen tinggalane wong lawas, mulo awak dhewe niku perlu panggonane tur bendina ndongano kama sallallahi ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina. Lho. Jadi intine sinau awak dhewe niku ngerti nek zaman biyen niku enten tiang-tiang sing dedahne agama walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Jadi sing buri-buri iki ndongakno sing lunga dhisik sing wis nggawa iman. Nggih, lan barane. Nah, sampean wis nahlili pisan. Wis maca Al-Qur'an. Sampun. Terus di kholi disedekahi napa? Bleh napa pisan? Nen? Bleh jago. Sampean yo aja jago to. Kholi Mbah Buyut, Mbah Rowo jago. Bleh no sapi. La ilaha illallah. Jangan anak putu karek ngerasa no enak. Permunggah Jabal Rohmah sisu sapi sak dunyo, unta sak dunyo dibele. Lah sampean wis ngerti asal usule duwe barong kusuma. Ini sampean kuwi parani kuburane dikholi. Lah ngekholi niku ya pengajian niku penting. Tapi sing penting meneh gedhen-gedhenan sedekah. Nek bleh no sapi nek ora oleh sapi ya kebo. Kopi teh rujuk. Dong ini kadang anak putu nih pantesan tak parah nih kok. Ini jago, ya kok jago, rego 100 juta, ini gak mau. Ini jagoku nih Jogja mereka. Larang-larang, ini jago. Cuita ewe. Bleh no, oh telungge. Disedakoi. Pengajian itu ini sampingan. Si pokok niku wong sedo niku disedako. Sedako, ila sedako teng wong wong sedo. Yo, aja tanggung-tanggung, camo sok pite endok. Iku nek ditampani lah meng yakik-yakik ngono. Pun dilurae. Wis kene munggah, kene munggah. Kene munggah. Tuturane wong ngekoli Mbak Bu ya to. Pundi? Pundi lurae? Kene munggah. Tak tuturane lae wong ngekoli. Dibiasakno sesuk maneh. Nggih. Nek ngekoli Mbak Bu ya apa nek kelas Mbah Roko kuwi sapi cah. Bleh no sapi iuran cemedit-medit tadi anak putu tinggali desa tinggali iman mas ngirimi pite ya kita oke tok kiri ngono yo rapi ndi lae kok kaget tok plus kan lho kok wis mulai piye kan. Oh ngerti aku tak kopi tak jual sapi. Boten lu sesuk meneng ngoten.
Dadi taun ngajeng niku nek ngekoli ngene iki sapi aja. Pitik tumpeng siji. Endok ngono. Keciput. Apa isine kotake? Kotake isi apa? Ora ana apa-apa. Ya Allah. Yura level lho, Mbak. Rongga kusumo kok wong Mbak rongga kusumo ikhlas wali kok. Ni nyedekahi pitik. Tahu karo tempe. Bleno sapi lho ngerti yo ngono aku ora teko. Kaya kula pengajian ini iki sampingan. Sing pokok niku sedako sing gedhe. Golekno sapi apa kebo sing paling gedhe rega 20 juta. Lenggeng kene pangan bareng, nggih, pangan bareng. Pasar malam dijejer mriko. Terus awak dhewe jajan. Mengko sing ditukoni jajan seneng. Napa? Mule anake iso sekolah iku dadi sedekah. Sapi dipangan wong semene akeh dungane Allahumma barik lana mangan kabeh. Lah nek wis barik lana panganan sing dipangan niku dadi panganan barokah. Piye carane nitipi anak? Ha monggo Pak Lurah mriki. Nggih, mriki. Wah, ya. Tak golek iya. Nah, monggo. Monggo. Nggih, lamun kula lenggah mriku. Lho ngeten lho, ngeten sisi tak kandhani sampean ya. Napa panganan niku kok penting? Lho, Islam niku penting, panganan niku pentingnya ora umum. Panganan niku penting. Sahabat niku biyen nggih. Bendina sing diarep-arep niku dahar. Daharan sing wis didongani Kanjeng Nabi Allahumma barik lana. Niku soale panganan niku nek wis didongani Allahumma barik lana. Niku dadi panganan barokah. Lah panganan niku nek barokah dadi daging barokah. Lah daging barokah niku nyebabno menungso uripe ya melu barokah. Lah daging barokah niku ora diobong kali geni neraka. Mula barik lana kancane wakina ala banan. Niku dadi mulane wong biyen niku nek anggere ana acara napa sing didhisikno niku pangan mesti ana panganane. Nggih. Mesthi ana panganane. Lah nek misale terus dibelehno sapi, nggih ta? Mangan kabeh tabarukan khole Mbah Rongga. Waline Gusti Allah. Dongane Allahumma barik lana dipangan anak putune Mbah Rongga dadi daging barokah. Lho. Nek wong ketitipan daging barokah, insyaallah uripe ya temoto. Napa malih nek misale berase sadurunge dimasak dikhatami Quran. Sing masak mangke sedaya niku cah nom-nom sing napa tesih. Apa mboten kadhas, mboten napa. Terus mongke sapi ini dipangan bareng. Lho sampean sing mbokno. Iso masak sahono, iso browsing. Apa niki? YouTube tutorial.
Lho, mula napa mbah-mbahe dhewe acara cilik mawon biyen niku mesti ana mangan. Mangan dhisikno tumpeng. Tapi nek kelas e tumpeng ya ingkung pitik. Lha nek kelas e wong semene ya. Pitik tahu ya kesiti entang. Nggih. Lha ngoten lho. Nek tahu. Lalu mulakno. Jadi niki saat niki ayo belajar nopo balik nang carane Mbah Buyut nyangoni anak putu kanthi panganan barokah. Lah saiki ana sing takok, mosok panganan iso nyimpen barokah? Lho, aja meneh panganan. Kaset niku iso nyimpen suara, handphone iso nyimpen gambar. Panganan ya iso nyimpen donga. Lah mulane wong-wong biyen niku andalane niku panganan. Nek pengen dandani menungso dhisikno nglebokno panganan barokah. Engko nek wis panganan barokah ana ning jero awake dituturi niku gampang. Lah mulane lono wong percaya panganan barokah. Ya ono tapi ya gak apa-apa. Halah wong masakane dhewe. Dimasak-masak dhewe kok berubah dadi tak barokah. Lho, wong barange padha. Lho kan ono sing ngoten. Ya wis gak usah dibahas. Nek barange padha, didongani dadi beda. Niku contone ono. Napa contone? Wong rabi. Nggih, wong rabi. Wong rabi niku lanang karo wedok. Nah, lanang karo wedok niku budal teng KUA. Mangke teng KUA didongani barokallahu laka wa baroka alaika. Lho ngono. Napa? Wong saiki niku. Nggih. Inna lillahi sing acara teng mriki. Abi Bali. Ali Mutohar. Geng. Kenapa? Habib Ali Mutohar. Ya Habib Ali Mutohar nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wis muga-muga pinaringan husnul khatimah. Nggih. Berarti mau teng mriki to, Sial? Nggih. Nggih, bonus. Insyaallah husnul khotimah. Lha kula baleni male. Nggih, kula baleni male. Dadi sak niki niku kan kabeh niku arep dititipi mau idho. Ditutu tuturi. Dadi supaya wong iku apik ditutu tuturi. Ngoten. Tapi nek mbah-mbahe dhewe mbiyen sak liyane dituturi niku dileboni panganan barokah niku dilep sak liyane dituturi nganggo lambe niku dileboni panganan barokah. Lah niku mula acara napa mawon riyen niku sing didhisikno niku tekane panganan barokah mesti ana mangane. Ngeten lho. Mesti lho, ngeten iki wong biyen. Ya iku banyu. Iku tak barok namine. Nggih. Dadi wong biyen niku, lha ngoten niku kebiasaane para sahabat. Sahabat niku duwe napa mawon dibetul dateng Kanjeng Nabi. Syukur diicipi. Terus Kanjeng Nabi niku nek ngicipi mesti Allahumma barik lana fima rozaktana wa qina ala benar.
Lah mulo dipaem sisane sebagian dipetowang sejenenge berkat. Niki lho. Dados wong-wong niku biyen ngoten. Mulane sahabat barang niku nek wahing mawon ngenteni ontene Kanjeng Nabi soalnya niku wahing. Niku dirungokno kali Nabi sing wahing alhamdulillah Nabi yarhamu kalau uang kok oleh yarhamu kalau Nabi moyo suripe mesti enak wis. Sami sahabat niku kadang ono sing dablek. Kanjeng Nabi salam niku nanti jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meneng. Padahal Nabi sing salam niku sampai ping telu. Akhirnya sahabat ditakoni, "Lho kowe iki disalami Nabi sampai ping telu kok gak mau jawab?" Ya sapa wonge oleh salami Nabi sampai ping telu. Lho, enak uripku saiki tau disalami Nabi sampai ping telu. Ping telu. Lho ngoten niku. Nah, mila awak dhewe niku diulangi kali para sepuh. Saben onten acara tabaruk termasuk tabaruk datang para wali nopo niku nek iso dikancani panganan. Lah mangke panganane dongani Allahumma barik lana. Niku mesti dadi panganan barokah. Mulane panganan niku iso nyimpen donga. Mula mbambai dhewe biyen niku kadang nek ana wong di I love you kok mo. Jikokno panganan. Wacakno innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Buk pakakno I love you. Nggih. Masih calon lurah ngoten niku nggih. Niku nek pas calonan yo wedi mangan sing panganan niku mboten jelas teko ndi. Engko nang panganan iku didongani Allahumma linggis ngono. Rumengkring ngene. Lu panganan niku nyimpen donga mulakno. Napa kula kok sampe pengin kaya bleno sapi. Soale mangke begitu bleno sapi tabaruk. Iki niku sapi niku mbarokahi wong sakmene pangan bareng dadi daging-daging barokah. Lamuno diopong geni neraka, daging barokah niku aman. Lho kok ana daging aman iki ra iso diopong. Oh iki daging barokah. Lho lamuno dadi anak, ya anake barokah. Lho iki lho. Dadi mulo sesuk menene ngeten iki, ayo dhisikno nganakno panganan sing gedhe. Sapi. Lamuno anggaran desa kok ora eneng, yuyuran. Saya ketewunan dan cukup tau wong sak mene akeh terus dibeli sapi ditukokno nopo jangan gori nih kok kayak sambel wah sepah enak ini orang bungkus godong jati wah mangan buar kayak ketitipan panganan barokah lho mulai sama ibu-ibu nih misalnya kok pengen barokai panganan ini sakit anaknya kok diulang tek kapur sekilo ranyantol belas bengi juga banyu wacana ya fatahu ya alim sehingga ke esok diombe no dua anak kok rasehat plus ya pakane ora tambah lemu tambah kuru ngene wacana ya hayu ya qayyum teng banyu sebulno esok diombe no kok gelutan ya Allah ya Latif besok diombe no di bojo kok pengen rabi maneh ya diciku no pak banyu mawon nah terus didongani ya rohman ya rohim ya rohman ya nge bila perlu sampean iseni lagu kenangan berdua apabila ku ingat dirimu di saat bersama cuk ngalaminiku tapi insyaallah mulu sampai terus kenapa dulu hampir setiap kegiatan masyarakat iku ono panganan baro dan niku sing ngulangi niku para wali nah ulangane niku aja dilalekno waline di
holi ulangane lah lali lo dul dul aja lali walu lah binjing mbuh carane sampean mbuh iuran mbuh nopo ngono de engko lak temoto sedaya de niki lho engko lak rungkun kumpul lho soalnya wong Islam Indonesia niku bebane abot sak niki bebannya berat sampean kadang gak kerasa hari ini dunia menyorot Indonesia disorot apanya lho kok iso Islam niku kan king Mekah dibeto dak kalian Kanjeng Nabi terus hijrah dateng Madinah saking Madinah niku terus hijrah bergerak teng pundi-pundi onten sing bergerak teng Afrika sahabat Salman sahabat liyane teng Afrika sing teng Eropa bahkan onten panglima perang namanya pun Tariq bin Ziyad ingkang teng Cina onten sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas onten sing teng Rusia bahkan melahirkan Imam Bukhari tapi pertanyaannya setunggal kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti sing teng Afrika mandek, Rusia mandek, Eropa mandek, Cina yo mandek. Tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus bahkan menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Wong salat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Wong haji bahkan antriannya 50 tahun dan Islam di Indonesia ini nggak ada corak menyenangkan riang gembira Islam paling riang gembira niku ya Islamnya wong Indonesia wis seneng tok dan seneng Islamnya wong Suriah niku anggar pengajian di roket dormati teng bunti teng Palestin berdil-berdilan gak ono enteke Iran Irak roket-roketan Libya roket-roketan Afghanistan wala momen perkara jenggote berdil-berdilan tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian tapi sing teng mriki sampai jam 12 sampai ngiri oh iso loh makanya Islam di Indonesia ini coraknya luar biasa dan hobinya ini ungi teniki mangan ngumpul wis mangan orang mangan kumpul mesti ngumpul lah saat ini sampe ngitung hanya orang Indonesia wong Islam Indonesia sing kumpul lagi gak nontek dan skalanya ra ono sing cilik mesti gede-gede kabeh. Weh, bar yoyo mudhe ngumpul halal bi halal dari istana sampai desa. Dari tingkat menteri sampai RT, iki gawe halal bi halal. Rame saulan tetonone meng halal bi halal. Bar ngoten niku nglumpuk bendina urusan napa? Pamitan haji wali matu safar engkau terus ngumpul rabi bulan besar gitu terus surah ngumpul nopo santunan anak yatim kali pengajian nopo hijriyah raunon te'e sing nerbang itu undang sampai ke pegelen ngini kiai ini sampai kesel baru ngotong itu saparan sesok ini dilukas mulutan harus tidak pernah berput tidak pernah dan riang gembira baru ngotor mungkin rejeban baru rejeb teras ruahan sedekah bumi merti dusun haflah khol baru ngono padusan matus resik-resik menjelang Ramadan begitu Ramadan kolek muter
mercon muter wis sono panci rusak keliling anggere esuk sahur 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 gak sahur sak karepmu lho den iku mek wong Indonesia tok sangat riang gembira lho ngene iki mbiyen yang mengajarkan kaya ngene iki nggih para wali ngene lho. Lah mulai sampe nojo lali tinggalane wali niku. Yo ngene iki tinggalane wali ngumpul bareng ngeten iki. Tapi terus lali sapi niku lah. Tadi tahu lele sapi kan. Semute yo barokah wong bar mangan daging sapi. Lemai barokah sebab nopo bar disiram getihe sapi dhuwono desa dadi wong-wong iku kudu disangoni lho mangkana ini kan pertanyaan sing kudu dijawab karena kabeh wong saiki ku mriki sinau kok iso negaramu kuwe Islam paling kuat dino iki itu kenapa padahal kita ayo wis ngene iki model ngene iki ra patek ngerti dalil tapi mesti apa tapi kandhanane nurut ora ngerti dalile khol ya tetep teko ora ngerti dalile haji ya antri haji ora ngerti dalile mulutan ya ngeterno tumpeng ingkung lho niki iki Indonesia ana sing teko ngaji mari ngantuk ngene ta. Nang gitu. Lho berarti nek ngaji kok ngantuk, berarti kan motone yo gak ngaji. Kupinge yo gak ngaji. Tapi selagi lungguh bokonge kan bokong ngaji. Bokonge barokah sesuk ning akhirat takoni ngajimu ning moto ndi? Mboten ngertos wong turu, kuping mboten ngrungokno. Lah ngajimu sing endi? Teng bokong kan ya. Diteng delok bokonge watasyadu arjuluhum. Oh iya, bokonge bokong ah. Nah, yes, bokongmu mlebu swarga. Eh, bokong ro ya Allah. Lho niku wong Indonesia paling pinter. Ketoke iki sederhana. Nggih ta? Nek zikir ya la la illallah la la illallah la la illallah. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira. Oke. Coba nek sing zikir melak meneng kenapa-napa. Raisa, Islam memang Indonesia itu Islam ngumpul, gitu. Itu satu. Yang kedua, dunia ini sedang heran karena orang Indonesia itu. Apa keherannya? Persatuannya. Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah dari beberapa negara, tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lha niki kan dua hal besar. Mulane dhewe iki rukun kaya ngene nilai ya lah. Rukun. Lha ngono iku sampean sapa sing nyambut gawe? Ya wali. Mulane Indonesia niku diarani wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab napa Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Ben dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim sing iso njikok kalimat ra'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya muslim Indonesia sing akhirnya dadi rakyat. Rakyat iki ming Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah dadi
rakat. Nek beda faham wasyawirhum fil amri dadi musyawarah. Lho iki Quran kabeh. Lho wali niku nek nyambut gawe. Ora ngoting pekeni, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali iki nyambut gawene ya hal-hal gedhe. Ora ting pekeni-pekeni ngono karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan iki lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah niku diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga wis. Makane sampeyan iso ndelok alat musik e Cina napa? Kecapi ding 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 ngoten niku. Kayu karo tali. Alat musik e wong Arab terbang. Kayu karo kulit kayu karek ngetok kroaki templeki kulit wong wedhus karek mbleh. Dipegarin. Wong Eropa alat musik e gitar, kayu digedhok terus kei tali dung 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 ngono to. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamel. Gamelan. Gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Niki bangsa memang ana bangsa ini mulane ki wali-wali biyen wis ora tak ngurusi bab jenggot, bab ora diurusi wis. Bangsane wis maju. Mulane wong Eropa itu gagah mereka bisa bercerita, kami punya sejarah cinta dalam kisah ngowo Romeo Juliet. Gagah. Kami punya kisah cinta dari wong Cina sampai entai. Dari wong Arab, aku yang duwe Kais dan Laila. Aku mbok pikir gak duwe andi-andi lu lumut duwe Jawa apa? Betole si andi-andi lumut. Samurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane kleceng kune kleceng abang iku kang tak diarane bu ibu kula mboten purun bu ibu kula mboten mudun najan ayu sisane si yuyu kangkang sopo yuyu kangkang cek enak kita ngicipi tok pelanggaran le dole si ande ande lumut temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leceng kuning iku kang dadi arane bu ibu kula inggih purun bu ibu kula inggih mudhun najan ala menika kang kula suwun kita iku hebate ande-ande lumut iku kok iso bedakno sing siji mengkilat, sing siji elek mambu telek. Tapi sing dipilih sing elek tapi orisinil. Nah, sing mengkilat iki mustakmal. Lene ucoy hebat. Duwe. Seandainya orang Eropa punya kisah cinta cerita tentang ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kita juga punya bawang putih, bawang merah. Ono cerita aku punya orang kuat namanya Samson. Di Arab aku punya orang kuat namanya Sam'on. Aku yang duwe Bandung Bondo. Woso. Ono cerita kami punya binatang bisa ngomong, kura-kura ninja. Tom and Jerry. Halah, aku yang duwe kancil nyolong ti. Timur jadi sama gak duwe. Ini semua punya, lu mangane sampean harus ingat. Jadi peradaban Indonesia itu ora kok coba biyen niku peradaban munyuk ngono nggih mboten. Peradaban yang sangat maju, tahun 300 niku yang akan jadi ibu kota negara niki duwe kerajaan Kutai Kartanegara.
negara. Tahun 400 Jawa Barat punya kerajaan Tarumanegara. Niku 500 lahir kerajaan Galuh, 600-an lahir kerajaan Mata Neta Rampung hebat kabeh. Dan ketika bangsa dunia ono wong ngawur, pokoke Arab dituabrak entek, deludes dihajar, Cina dihajar entek, Eropa dihajar entek karo bangsa Mongolia, rajane jenengane Genghis Khan. Dia taklukkan seluruh dunia. Akhirnya Genghis Khan ngirim utusan menaklukkan Singosari, utusannya jenenge Menci. Kale Kertanegara Menci langsung diketok kupinge ngono ae. Suwen mulih. Akhirnya Menci memberikan laporan, aku di kupingku diketok. Wah, akhirnya Mongol ngetokno pasukan multinasional nyerang bangsa Indo, ya, nyerang Nusantara. Pasukan multinasional yang tadinya menaklukkan dunia begitu ketemu sama pasukan Kertanegara habis tek. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia hanya bangsa Nusantara. Lu tadi mau pikir kita ini bangsa nah, makanya wali-wali ini dipikir ini gede-gede ngislam nawe surah mikir jelas no suargo nawe surah kepikiran sebabnya suargo banyu mili mereka banyu dok apa mana desa kali ombo kali nombo nih ngono lho ceritani suargo nopo wawane akeh mereka buah-buahan teng sawah wong kata ciplukan akeh ceritane kuwi tok akeh swarga. Ala wong kene iku duwe tok siji mumet ndase. Cerewete ora umum. Bayangno akeh. Lha nggih sak wong wedok mriki merdeka kok. Wong wedok Arab niku nyambut gawe orane urip orane apa jare wong lanang, wong perang wong lanang, berburu wong lanang. Perang suku ya wong lanang. Lah wong kene sing nyambut gawe malah sebagian sing wedok. Nggih betul. Lha wis dikongkon mana, isih dikongkon betet iwa. Kon greh ana tandur pari. Ya mulane wedok mriki niku tinggal wong lanang urip. Mulane cerewete ora umum. Ap, wong lanang masuk ampun. Lha wong kali ombo ngono kabeh. Masih Pak Lurah ketok gagah ngono. Nek Bu Lurah wis papak. Kabeh. Lah. Lha makane sing dipikir itu tentang bagaimana mengatur ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Lah mulane nah ini pula akhirnya dengan cara seperti itu terjadi persatuan. Makanya Islam di sini niku piye carane wong iku bersatu. Makanya citra pemersatu di dalam Islam luar biasa. Sembayang niku nek mboten wong mriki mboten enten sembayang konten-tenan niku nek mboten wong Jawa gak ono. Isih ning sawah, isih ning miyang ngoten dinteni. Kudu ni dhuwur setengah rolas iso mundur setengah telu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rung teko robana ya robana. Rukun serung teko tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Ngono begitu gak teko diuruki anjang anjang jeroan ana teko. Prinsip-prinsip kerukunan itu luar biasa di Indonesia. Ngono wis gak iso apa? Ya para wali agar bangsa ini kuat dan tidak mudah dipecah belah. Mangane londo kaya apa tetep lunga setelah 350 tahun. Jepang 3 tahun wis dibudalno. Nggih. Makanya bangsa ini rukun menopo rukun dan agama menjadi tulang punggung kerukunan berbangsa bernegara
bernegara. Lha iki kiyaine ndonga rukun. Nggih ta? Sing kiyaine tok sing ndonga liyane amin ta. Amin. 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 Ora wis kepegelen. Amin. Kiyaine wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Lha rukun. Sing liyane saiki mau rukun ndonga ijin-ijin karo. Onten ngoten niku. Aja itu ngomong ngoten niku, iku ora ngejak rukun, alasane bid'ah ta apa karepmu lah. Lha engko nek kabeh tiba-tiba kok pengen melu ndonga, ora cukup ning kali om, kala mbok dijak bundel teng alun-alun Jepok. Jeporo, akhire ana Jeporo istigho, sa zikir akbar kabupa. Dan lha nek pun dugi mriko rukun kabeh. Budal sok budal zikir sing siji rukun. Rukun karo sapa? Karo bakul bakso, rukun. Bakul tahu petis ya budal. Bakul marimas budal. Sak copete melu bu. Budal rukun kabeh. Roda ekonomi berputar. Lha kuwi indahnya. Makane kuat. Terus apa selawatan? Ini selawatan ini rukun. Nengkene arep ibu-ibu selawatan iki santri mburi iki ya gayane ngene iku lah selawatane santri. Santri anyar, santri lawas iku ya luwe gampang dipahami. Selawatane santri anyar ngene kan anu Arab lejet. Mane santri lawas e ana. Ngene kan meng Assalamun mustamirun lakini ada jantan santri ini kini santri lawas ya. Ya Rasulullah salamun alaika ya Rabbi Asya adabata ya Ji Ilal Jun duhai senangnya Bunda. Tadi nek selawatan sampean karo aku, ramenan aku. Nunggu kabeh iso nirokno. Lah sampean mepalu ya sing keri cokot koyo. Bosi saya sing anu, sing familiar gaya lagu. Oh ya ulama bien, yeah. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasulullah salam alaika. Panglia numpak. Ya Isa. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Yen arep cerita. Indianan. Ya Rasulullah salamun alaik. Saire tetep selawat tapi lagune golekne sing
wong apal rasa nyuntuh sing liyane gawe dhewe. Amun nyuntuh Habib Sewu suaramu ora cocok nang kene. Nyuntuh Habib Bidin ora cocok gawe dhewe. Aku mbiyen selawatan rame kayak cilik. Lagu ya patrotim ya patrotim ya patrotim tim min hazakul lakamali madha yu'ab madha yu'ab ab diwanulah kawako lenge macet lagi macet lagi gara-gara si kumo lewat ngesami kan kali ini tadi kok sampai ini abadi. Niku dangdut grupe Awara sing nyanyi Abdul Qadir. Tuhan pengasih lagi penyayang, tak pilih kasih tak pandang sayang, setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Yang sing raro dipikir iku lagu Arab, dudu iku lagu dangdut Jawa Indonesia Dalaila. Nah. Sampeyan kok ora nggae lagu ngono. Oh, ora enak jero ngono kuping. Tapi aja sing terus di mana tuh. Ya Nabi salam alaikum. Kaya aja sing iku. Mungkin. Salatullah salamullah ala Allah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin billah ala Yasin habibillah. Lah iku lha kok sedhi blesen no, cocok pikir ngombe dawet. Wah, ora bongkok dengan. Lah, dadi wis mau mesti bocah-bocah. Lah, lha iki carane, akhirnya semua rukun duwe grup RT, selapanan. Begitu kabeh kok pengin selawatan, para kiai, ayo ya budal ning alun-alun jebol. Jepor jadi Jepara bersolawat. Ya karena sih tirawuh no sopo nih sih tirawuh no Habib bisa yo kain putih payung kabeh mawa. No. Enggak. Nah sih rawuh mafia solawat yo ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu josor. Pak Emireng payu kah? Wabwe budal mereka bensin payu lu ngapwe kol tepak payu siapa wong dodol slayer payu dodol sepandu payu bakang pancing payu enggak payu ngapwe wong lho lho mori roda ekonomi berputar kehidupan terjaga kebersamaan ah ada lho itu caranya kita menjaga kebersamaan enggak ada terus notong enak lho akhirnya dia enak ya kan sam sumene yang gue yuk sekikian kek lho saya ini coba lho salah satu contoh saya ini niki kolong itu niki lah rangkaiannya panjang lagi situ teko sak tonggo telung dino tekan pitung dino mungkin petang puluh dino itu kan wis ngumpul ngomong bendino dalam skala kecil nah sing skala gede setahun pisan hall sing skala gede kelas wali di ziaro lah ini wis budal ziaro wis pariwisata apa payu
teko ning makame wali nyambut tamune wali dodol sego payu katok payu tasbih payu kembang payu kabeh payu sampe copet iki iso urip ning makame wali niku. Ini cara penjagaan yang luar biasa. Terus mau ning makam ngono yo gak madu. Raono makam gelut niku rukun. Boten maksudnya boten kok makame gelut boten. Tapi tiyang teng makam niku ora rukun. Rombongan sak wis rong wis ning pojok ngorangsek ngene. Tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Niku urung rampung niku wis teko sebelahe. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku urung rampung sebelah ini teko meneh sak bis ila kadratin Nabi Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah niku dereng rampung sebelah itu untuk gimana ibadallah rijalallah akhizuna li ajlillah wa qurana lillah azanallah ifadlillah urung rampung sebelah wis teko ngawiti ingsun niku ora ono terus komplit gentengan ora oh coba terbantar ya mboten rukun dengan kayanya dede yo gak panggil suarane imame mboten ngerti kuwi ora mlebu siji cah lanang rapi teko mlebu siji wong tolah-tolah iki rombongane akeh kok iso ana cah teko siji tok iki lapo ternyata begitu dinteni langsung buka jaket crak isine speaker rombongan saking kali ombo ditenggo teng bis rukun lu akhirnya kemudian sampean ngekoli Mbah Ronggo mesti seneng dengan tanah ini karena di sini ada makamnya Mbah Ronggo ziarah teng Surabaya teng bagian Mbah Ngampel ini kan seneng karena tanah Surabaya wong tanah itu ono Mbah Ngampel nang Surabaya nang Madura panjenengan mesti remen wong teng mriku enten makame Mbah Khol tanah-tanah yang di mana tempat guru kita bersemayam menghasilkan kerinduan dan rasa cinta kalau itu terbangun secara keseluruhan itulah modal cinta pada tanah air beres lah jadi wali biar ini yang ngulangi sampean ini iki diklopono bendino cek rukun cuman wali niku mesti ono panganane sampean ojo lali ono sapi boten waluran sampe iki sesuk sawaya-waya mati ono daging barokah dagingnya takon, lu ini daging kok nanti kok pak inggi ngon lu inggi ini nanti dari ngelepet di sini pojok mereka gulai lu ngon lu ngge ya kamu tagungannya ake kok tinggi nih tagungannya ake ganjarannya ake tulisannya ya ake apa rumah ya jenenge petinggi kok tanggungannya akeh. Lalu sampean rawani dadi petinggi wong di dosa wong di ganjaran. Nggih. Eh pasti sami lho. Pak iki dosa. Ya ta? Tapi sampean rasani bendino ganjarane sampean kek ngono Pak I. Lah iki dosane sampean gowo. Aman. Kaya sani iki sing angel kadang lu mikir lho. Wong kurban nih lah, kurban rombongan wong pitu nih lah. Ini ku hati-hati sampean. Ngasih ono salah siji kelakuane elek. Engko sampean wis numpak sapi, ora sida budal, ngenteni siji ra rampung-rampung iku. Ani iki ayo hati-hati sampean kurban kok terus wong pitu to.
sing enam ini dilalas regep nang masjid, sing siji ku gak tau blas. Gawati sesuk niku sing enam niku wis ngenteni wis mentas. Ngenteni sing siji iki nendi ngono. Agar dadah karo dadah. Lho sampean wis budal, hooh aku wis ketemu nggo wedhus sitok. Lah iki wong pitu ya Allah lapo aku biyen kok ngejak cahiku jarene. Iki ternyata meneng-meneng bandar dadu jarene. Riku hati-hati sampean nek kok apa kurban rombongan nih. Ya ini wis wis tekan nggon sampean sik ngenteni sitok. Lurukun lah ini modal dasar kita punya kerukunan sebagai bangsa dan negara. Ini mari kita jaga. Ojo ngasih kaya ngono ilang. Itu niki modal dasar. Niku lho modal dasar kayak gini aja dilangi. Sambil mempersiapkan generasi masa depan menjadi generasi yang lebih baik. Mbah Rongo mesti punya cita-cita tentang masa depan. Mesti pengen wong kali ombo niku tambah apik, tambah pinter-pinter, tambah cerdas, tambah tertata uripe. Lho niku. Nah, kula duwe welingan siji. Sampeyan nek pengin melahirkan generasi yang hebat ke depan, sing lanang-lanang terutama, ojo lali karo sing wedok niku sawah niku nggonan nandur, sawah niku kudu apik terus ber tandurane apik. Mula wong wedok niku wis mulai jerawaten, tukono skin care ngono. Dongke. Sawah niku ora entuk sampah tok, ora entuk kudu resikan ya. Nek wis mulai kusem ngono menikur pedikur. Nek kok wis keringete mambu ngono sebab keringetan tukokno AC. Lungke nek wong wedok wis mulai tangane kasap tukokno mesin cuci. Nek lungo ning pasar kok wis mulai wedake teng blontheng tukokno mobil ngono. Wong lanang. Ugase. Mboten Gusti Allah sing jamin no rezeki kok. Ya ora mobil anyar kan mobil lawas kan ya gak apa-apa sing penting gak keringetan. Ngono cocok. Wedok iku sawah niku nggo nandur. Aja ngasih sawah niku garing ora ana pupuke, tandurane elek. Mula wong wedok niku aja ngasih garing kudu dicekeli duwe. Ya kok ditinggal itu we. Aja ngasih pengen bakso we ora iso tuku. Anake ngiler kalau melet. Ge, niku rumus kula in kali ombo akan lahir generasi hebat. Sawah niku nek ditanduri mboten entuk diobong, tandurane mah mati. Lah mulo wong wedok niku aja sering diobong, aja digawe panas mati lho. Dudu tenang no. Dan itu tugasnya wong lanang. Nggih, cuman wong lanang niku kudu sregep nyambut gawe. Nah, ben nyambut gawe ini sregep aja ngantukan, ben gak ngantukan ngopi kali ngerokok. Nggih, lho kandhane kan. Lah iya, mulai zaman kudu terima wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk. Iso nyambut ya omong ngopi rokok lu niku. Tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Caca kudan. Nah. Jempol papat. Lah itu lho soalnya
Kenapa bangsa tegaknya itu karena perempuan. Aimadul bilad idza zaluhat zaluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Ape elek bangsa negara apa jare wong wedok. Lah soalnya anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ini ke depan madrasatul ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mulu sampean dadi wong wedok nek ngaji iki dibetahno bokonge lungguh. Soale supaya anaknya ning sekolahan ya betah lungguh. Dene. Sebab insyaallah kala betok. Cepat. Lha niki lho. Anak didongakno ben bengi wacana Fatihah ping 40 siji aja lali rasa karo lungguh ape karo leye-leye delok TV ra apa-apa pokoke 40 siji sak umur urip nek anak siji ya 40 siji nek anak loro 40 siji ping loro anak 10 ya 40 siji ping 10 antarane salat ibar salat isya sampai subuh dicicil mboten napa-napa. Karo delok TV karo napa sing penting ora karo ngising wis ngono. Dengge, ten Pak Lurah. Bendina ora kok pisan tok. Sak umur urip. Nen. Dalu, pokoke bar isak sampai subuh. Sampean cicil iki anakku sing siji sik. Ila ruhi wa jasadi anakku iki. Dalem? Betul setunggal-setunggal. Ila ruhi wa jasadi anakku dul. Fatihah ping 41. Begitu rampung ila ruhi wa jasadi anakku min. Fatihah. Ila ruhi wa jasadi anakku lah. Fatihah. Oh, dan mulai nih ngono ya seneng aneh borongan pemborong pantesan banyak uang wedan nih ya senengnya borongan aja mene duwi eh. Oh dosane kok kadang dijaluk ra oleh. Oh wedok iki susah berkorban. Mulane nek kurban iki wedhus lanang. Sale wedhus wedok iki susah berkorban. Nggih, lha iki lho. Dados itu panjenengan sedaya niku enggak ada titipane para wali. Dadi Islam sing indah kaya ngene iki para wali sing gaekno. Nah mulo aja lali tahun ngarep nggih. Sapi dimasak sak desa bareng-bareng wis rampung enak mengke. Lho, sapi Pak nggih. Lho, pun dijawab insyaallah. Nek insyaallah Pak nggih insyaallah 100%. Lho. Dielingno, nek ra iso ya sapa sing paling sugih ning kene aku sapine ngono iku ora apa-apa. Ya Pak Inggi ya. Paling suki ya Pak Inggi ya. Sapi siji lho nggih menapa ya Allah tenan lah galak-galak itu kali ombol acur angel ge lengge pokoke sapi syukur sapi loro apa telu ya siji mboten menapa lho ya sing gedhe rodoan iki aja sapi aja gudel aja pedet. Sapi ini kayak meteng. Wes mung si ibu-ibu kali ombo yang kan. Oh no sapi kayak meteng.
Enggak sesu golek sapi. Nggih, iki lambine fatayat iki. Elingno ya. Paingi pokoke. Elingno. Paingi wae dioprok pokoke ngene. Sawo nang lengene. Napa, Bu? Loh sapi ini kemalih. Loh sapi meneh. Sing kepengin sapi angkat tangan. Sing pengin beli sapi angkat tangan. Mek Siti kok Pak Bupati ra usah. Liyane meneng ora ono sing angkat tangan. Iku mesti pendukunge Bu Pak, pendukunge Pak Igi ku biyen. Takut memberatkan. Ya pokoknya sapi dan ngarep ya insya Allah insya barokah ya selali ya ya amma ba'du jadi kayak muka dimah aku loh lo kayak amma ba'du lo kalau urung mulai ngaji ya ini udah ngaji kan mesti amma ini berarti bar pembukaan urung mulai ngaji. Kula wau pun nama Batu dereng. Ya iki lagi ama Batu. Iki muka timah tenang mawon. Tapi jam piro niki? Rapo? Duh. Batu nentek. Ame anu ge mulai. Pokoke kula tak terusno ning ono sapine. Nek urung ono sapine ora tak terusno. Somben meneh nek wis ono sapine tak terusno. Iki lagi pembukaan tak kei syarat sapi. Lho, ni walura sapi. Tahu. Tahu karo keciput. Marning guys, muka-muka sedaya barokah nggih barokahipun kholipun Mbah Rongga Kusumo desa menika dados desa ingkang barokah manfaat anak turunipun anak turun ingkang soleh solihah. Al-Fatihah. Iya kena wudhu iya kena setahil kena serotol mustaqim semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dan na'imin abdan syaikin. Hamda yuafi ni'amah kafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi lidrari wajikal karimi wa azimu sultan. Allahumma akhdim lana bil iman. Allahumma akhdim lana bil khair. Allahumma akhdim lana bin qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa nusra khatima. Allahumma nawwir qulubana fi dhilati hadika kamal syukr. Allahumma ja'alna awladana dhilatan hadika khair. Al-ibadah al-mukam semuanya al-masri maqasidin al-maqasidin al-akhir berdoa ya Allah ya Allah bila nadri bana abayna umatina masyikh masyikhina wajadun sallamah rungkuku semua ya Allah jamil suri maafirna sallamah maafirlahu marhamu maafirlahu Allah mela tahrim najur Allah mela tafidina maafirlahu Allah majil al-qabar mela tamir adil jinan Allah majil al-matam rajam Allah muhammadur rasulullah biaqtid ma'in arji ila rabbikir adiyatan marudiyah فادخلي في عبادي وادخل جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Ayo kita lupa.